Nggih saya tukang las ngono lho. Las demit ya las iki ngono lho. Duduk tukang las iki duduk. Oh, demit murup koyo dicolok nggih. Masde wong bayi telagang. Oh alah. Duduk tukang las kaya mentil. Duduk ngono lho. Aku las apa demit. Las wong telagang. Terus sampai umur wis metu ngono kuwi jenenge las kuwi ngono lho. Iku sagon yo. Zaman biyen awam tau krungu dicolok gak ta? Aku wis kok. Mas las kuwi duduk tukang las ngono lho. Demit. Heeh. Demit las ngono ta? Heeh ngono lho. Las meteng rong teko wayahe metu meteng ngono. Cerit. Cerit ngomong ngono. Cerit ya jalanan apa? Kok gak las. Rungokno omong kok kuwi. Iki kamane wong meteng